Yang sinten? Ya. Yen kowe durung wani marang aku Retno Swedoyo Ratu Kidul kok. Kanjeng Ratu Kidul. Aku ngerti sepiro pedalangsaning batinmu tansah tidak sia marang wong tuamu. Ing kene pukul 12 marangku. Legowo. Dawuh. Kae sendang kang aran sendang panglipat. Kumana sendang kono ing mengkune bakal babar sapa sejatine Legowo. Esok akan Kanjeng Ratu. Pitados bilih kawujudan kula boten cacat malih. Iya. Nanging menawi to Kanjeng Ratu Raswida kepengenaken kula pinangka abdi kula namung ngesti kawuh. Legowo. Iya. Saiki kowe wis bagus tanpa cacat. Sarantu daragamu katon apik. Legowo. Dawuh. Ing kene aku ora bakal duweni panyuwun apa-apa marangku. Lajeng kang dipun Wong wae aku marang bakal dipungkas marang kowe Legowo. Siji. Aja nganti kowe tumindak atigang, atigo lan atiku. Kaping pindho, gelemo marang tetulung marang sepodo padaning kita. Kaping telu Legowo. Ketang kowe tidak sia marang wong tuamu. Aja nganti kowe duweni rasa runtik lan seri. Jalaran wong tuamu kae singkir marang juragan. Kang sing pungkasan iku. Leledang ning tlatah Katutanges. Ing kono bakal bisa nemoni dalan kamulyaning uripmu Legowo. Mangertosi jembar wewengkanipun wonten ing kraton Mojo. Wiwit poncot wetan ngantos poncot kulon sampun buntas. Menapa badhe ngersakaken kondur sakmenika? Sebetulnya pancen kaya ngono Kakang Curupan. Mergo wis marem banget penggalih. Aku wis mangerteni kaya ngopo rasane kaendahane swasana kraton Mojo. Kalamun kondur monggo kaya ngono dereke panjenenganipun Kakang. Kula mboten badhe kawratan nderekaken kondur panjenengan. Namung kemawon kepareng kula badhe matur nggih Usmane. Bab apa punika Kakang Curupan? Menika kapribaden. Estunipun kula mboten saged nyelaki wonten salebetipun manah. Duh, Gusti Putri. Ya ayu kencana kula. Sarta Gusti Putri kencana sae kinarya pasuksa. Menawi kula menika anggadhahi lan nandhukaken raos tresna kaliyan panjenengan. Kakang Curupan. Gusti Putri. Putrikane panjenengan wis dipenggalih Kakang. Sampun Kakang Curupan. Gusti Putri dia ayo Panjenengan tak angkat dadi barang kotor. Ing pamrih panjenengan bisa ngayomi negara Majorata, bisa ngayomi aku lan Kakang. pagaten Kok malah ngendikane sampean
Mongko kula klajeng sumpah menawi ata mboten saged kelampahan kalaksanan kula tresnani panjenengan. Lila kula entengaken pejah. Mila kersa panjenengan tresnani kali. Kang boten kena wulan boten purun nggih panjenengan ampun meksa ingkang kados ngaten to. Sakmenika monggo panjenengan kersa gesang sesarengan kalian kula. Ora nek Jurupati. Menapa kelampah kula badhe ngruda pariksa kalian panjenengan. Sing kene tumindak panjenengan ra nasar kaya ngono Kakang. Somale kok nganti katon jamah karwa. Ora bakal kelakon Kakang. Gusti. Menika wonten satengahing kono. Boten wonten sinten-sinten kajawi panjenengan lan kula dalah kusumaning ayu kencana sanget. Menawi boten kersa lelados kalian kula badhe kula rudha pariksa. Badhe kula rudha panjenengan menika sinten? Aku Ratu Kencana Wulan Sukamajara. Panjenengan Kencana Sari. dipun wanuhaken kula Pangeran Adiwarna putra saking kraton Bakalong. Pangeran, matur nuwun banget kang kekilan sliramu. Umpama ora ana sampeyan kelakon aku Prawoso karo Pati Jongopati. Sampun gadah garwa menapa tasih lega. Aku lan kadang isih lega. Tasih lamban. Prengaten niwas mapan kleresan menawi kersa badhe kula boyong wonten ing kraton Kanunglan kula sengkakaken minangka garwa Prameswara. Waduh. Yen kaya ngono mati Mas kudune ra diadi. Purune mawon Kang. Tur meneh wis cetha bisa ngayomi sak utuhe aku lan sliramu ya. Kersa prengaten monggo wonten badhe kula kanthi daging Kanunglan. Banteng ketaton anggenipun lajeng itu jaripun dibujung kewan ngaten apa pripun? Ora kok kisana. Ora kok teges aku dibujung marang kewan sing galak kuwi. Nanging aku dibujung marang sawijining pawon. Ora liya kuwi kaperna pamanku dhewe. Lajeng panjenengan sinten nggih? Diwanuhake. Aku Purbarga. Sesembahan ana ing kraton Tandus. Gusti Putri sesembahan wonten ing kraton Tandus. Bali sapa? Kula pun legawa, Gusti Putri. Legawa. Yen ngono tiwas benerang. Aku jamek sabian dhewe. Gelem apa ngendhakake marang tumindak lan pakatine Paman Gurawangsa ing kono kepengin tresna marang aku. Napa tasih bujung kali panjenengan? Kok menawa isih bujung marang Manggon wonten ing wingking kula badhe mitulungi dhumateng panjenengan. Pratelanipun Gusti Putri Purbarga panjenengan bujung badhe tresnani kali Gusti Putri. Gurawangsa ratu ning Tandus. Ratu wonten ing Tandus. Tumindak panjenengan menika sampun lepat kleru nganggo banget. Cetha tresna panjenengan dipun tampa tasih bujung. Mengko dhisik kowe kok durung-durung luputke kawan aku. Sopo kowe? Kula pun legawa. Oleh gawa. Ing ajeng kula sampun saguh sumaguk mitulungi Makdatru Gusti Putri mila panjenengan kondur napa kula badhe wani. Yen pancen kowe bakal mitulungi kawan Purbarga tak katutake dosane Purbarga. Gurawangsa sampun dipun penajah panjenengan wangsul kemawon. Mangke kula badhe netepi kewajiban. Legawa. Yen ngono kowe mitulungi marang aku. Cilik gedene aku kapotan budi lawan kula sing tak jaluk kanggo banget.
gelem kowe nampa marang katresnan. Katon, duh Gusti Putri, jaripun kula mboten selak dhateng batos kula nanging redene kalenggahan menika kula tasih ngupadi tiyang sepuh kula, mangke menawi ta sampun kepanggih kula badhe nyesekaken wekdal atur pawangsulan ingkang gumanthok dhumateng panjenengan. Malah ora mung kuwi Legowo. Lajeng Kalamun to ing mengkone kowe dadi garwaku, kowe bakal tak jumenengake ratu ana ing kraton kamu. kanugrahan minggahi kula menengaken panjenengan kundur mesakaken kawula wonten ing kraton Tandus. Yen ngono njaluk pamit Legowo. Sewang-sewangan Jeng. Siji wis kelakon dawuhe Kanjeng Ratu Kraswida. Aku wis teko wewengkon kraton Tandus kasunyatane bisa ketemu marang Gusti Fitri. Bisa mitulungi kari goleki wong tuwaku. Yen ora kleru kae jenenge Gula Sarta kae. Iki isih urip apa ora yo yo. Wong wis ana iki. Kaya wong wis. Sampeyan malah ngesno ngene lek papa. Aku iki sarapku wis kelar. Sampeyan aja ngono apa? Aku iki alung mati ae aku. Aja ngono apa? Ngangge ngeten iki Wis nggih. ora ngaji. Nggih awet niki mboten usah ngumbah awet. Dan nggih mboten kudanan. Iki melangi. Panjenengane kok gremeng dhewe. Nggih, Pak. Aku temokno karo dulurmu Legowo. Alah, Kakang Legowo menawa semati. Upamane sak wayah-wayah bapak mati. Aku bakal njaluk ngapura karo Legowo. Nyuwun sewu, Pak. Mangke rumiyin. Goleki ning ndi to? Pak? Panjenengan kok nyebat kalih Legowo. Niku kapernah napa panjenengan? Takok piye? Panjenengan kok nyebat-nyebat badhe pinanggih kalih Legowo. Niki ampun godak-gedek terus to. Takok mangil lek. Lho panjenengan niku wau lho kok Legowo niku kapernah napa panjenengan? Bapake. Dados panjenengan madosi Kula niku. Legowo. Aku iku mbiyen duwe anak sing jenenge Legowo, Mas. Rupane elek, tak sia-sia, tak kongkon minggat. Sing anakku bagus sing tak junjung-junjung, tentekane malah tak jak nurut-nurut. Aku wis ora dadi patih, aku minggat turut-turut dalan. Mbok menawa pancen iki panebusing kesalahanku, aku ikhlas. Mung upama aku digawe aku mati, sadurunge mati aku pengen njaluk ngapura karo anakku sing jenenge Legowo. Apa sampean ngerti Legowo bocahe cacat elek? Apa tahu ketemu sampean, Mas? Pak. Estunipun Legowo menika kula. Kula Legowo. Sampean iki aja ngono to, Mas. Malah keroto-roto atiku. Wong Legowo iki bocah elek. Mongko sampean iki bagus kok ngaku Legowo. Mbok aja banget-banget to, Mas. Jestu kula Legowo, Pak. Rikala panjenengan nundung kula wonten ing kraton Garumulat. Ing pangajap kula badhe pados marganing pati. Tumuju wonten ing Samudra Kidul. Ing mriku kula nggadahi pekajengan kersanipun kaseret ombak ingkang ageng. Dumadakan ing mriku wonten rawuhipun Kanjeng Ratu Retnaswida. Kula dipun saranani kawujudan ingkang ala dados bagus kados ngaten menika, Pak. Kula Legowo, Pak. Gunti aku percaya ya Andokaya. Nggih, Pak. Wong jenenge menungso sing maune elek kok saiki dadi bagus. Kok kaya sulapan ae. Ning nek ora percaya critane bocah iki kok cocok karo lakone uripku. Mas, ngene Pak. Aku gelem percaya. Waton aku nemokake titikan sing mapan ana ing ragane Legowo anakku. Ora ketang elek wujude wong Legowo kuwi anakku. Aku dijiring bapak. Duwe titikan sing mesti ora bakal ilang saka ragane.
Arepa rupa malih sedina kaping 7 pamane titikan kuwi mau tetep ora bakal ilang. Wujude toh gedene sajempolan mapan ana ing gitoke Legawa Dulur. Menawi panjenengan gadahi tenger gadahi titikan monggo dipun padosi. Apa iya to, Lil? Pak, kok menawa Weluh. Leres, Pak. Ampun ngaten. Ora ngira menawa bapak bisa ketemu karo kowe. Saiki malah kowe dadi baku. Ampun ngendika ngaten to, Pak. Pun to, panjenengan rak kedahipun bunga saged kepanggih kula to. Saking bungahku saengku dadi tangis. Legawa, Nggih, Pak. sepisan maneh bapak jaluk ngapura ora ketang aku jejering wong tuwa kowe anak. Ning merga bapak iki salah, bapak ora isin. Bapak tetep jaluk ngapura karo kowe. Jalaran ora selawase jenenge wong tuwa kuwi bener terus. Kowe gelem ngapura karo bapak lho. Sepi pun kang panjenengan sampun turun jebule menungso nginah ubar angkara mujo kalutan ndadekane kok betul tiba kowe saiki kono ngene biyen sing kasih malah kono ngene apa kira-kira sing bakal ngangkat derajate bapak iki kowe Lepas kemawon kula mitulungi Gusti Putri Gubernur saged kanggo kados. Ya baikipun sami nebat kalodhan kalih kula wangsa taksih pamanipun. Dalam kula saged mitulungi salah kula badhe dipun jawab dipun jumengaken ratu menika kontan. kok bejo temen kowe luru Legawa kok menawa kabeh iki mau pancen asli sing kuwasa biyen kowe dadi bocah sing bisa-bisa nanging entek-entekane bakal urip mulya. Bapak rumangsa luput, bapak rumangsa salah. Sekabeh dosa lan kaluputan sing cipta sapisan ayo bareng-bareng dipendhem sing jero ana ing pangapunten lan muga bisa selain ayo rahayu anak-anakku rahayu bakti kunjoro rahayu ayo gebah gebah loh sinawi kali sampai kalau sinakesaken sing donya rahayu rahayu